wis aku ki ya wis tak akoni aku ki bondo ora rupa ya ora. Ya wis rasah nangis ngono kok. Heeh. Mulai langsung sedih. Aku ngerti maksudnya. Maksudnya anggere nangis ngono iki lak karepe sing iki kon ngelapi ngono. Ora iki sing peka iki kok. Ning sindan-sindan do ngrasani aku elek sesuk omahe udan linggis. Mbak Mega Mbak Anggi ora ora kleru. Ya Allah, sok kleru sengaja sih. Mbak Anggi, saiki sik disawang debok. Nah iya. PC. Ki ngono iki nganti ana cerita iki tekan bathuk. Oh, tinggal dipangkap tak balekke. Gue jebul ya, cek napik tenan kok ya iki, Mbah. Pripun? Lho, go. Nanti to ana dekike lho dolan to. Terus wani ngono kuwi ya, Mbak? Biasa. Kan dhisik wani. Biasane piye? Ya kuwi kok dinehke jajar kene kayon kene iki lho, nggo nyawang penggantine. Ah, bocah kok sing disenengi mung gambar. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Iya. Aja padu kae bosmu. Apa-apa. Yang maha galau. Oh iya. Nah, aku tuh seneng terus kok. Mas Bayu. Samar mamoreng sokma. Malah seneng. Seneng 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 seneng. Kaya naik sopo ya ajar mayang ki. Ono, ono. Lah saiki nek sinden iki. Loh, sinden. Loh kok sur pacak karo sinden. Loh, casinge. Loh, casinge kebaya paling ora 800.000. 800 lah jerone. Jerone. Tegese jero kepribadiane ngono lho. Ora ada warna-warna. Iki bengi-bengi sik kok. Ayo ora apa-apa sing cacak nek bengi ngene iki kok. Salah sih.
Matur nuwun. Iya. Laran sik ya, Mak. Heeh. Laran sik, Nduk. Iya. Wedangan. Iya, saudutan-saudutan sik. Ah iya. Ben ora ngorong telake. Iya. Panjen ngono, Mak. Heeh. Alhamdulillah ya, Nduk, bengi iki awake dhewe kepareng ditimbali sowan ana ing Universitas Gunung Kidul. Oh, heeh. Ana ing laladan kene iya ana ing UGK kene iya nggih sembah nuwun iya oh iya ana piyayi sing nyawer rokok woi alhamdulillah ya Mak panjen ngono heeh mengki awake dhewe sowan ana ing UGK utawa Universitas Gunung Kidul iya acarane apa ya kuwi dalam rangka disnatalis Universitas Gunung Kidul sing kaping 22 tahun. Weh. Sing ke-22. Panjen ngono ya, Nduk. Iya. Weh lah. Heeh. Delalah awake dhewe bengi iki tanggal 27 September ditimbali sowan mrene iki. Seko panitia ya wis apa manut karo awake dhewe. Iya. Sak selone lah. Aku selaku tanggal 27. Lah delalah tanggal 27 September iki padha wektune nalikane peletakan batu pertama apa Universitas Gunung Kidul sing ana kene iki. Weh tenane. Heeh. Wah, le luar biasa iso ngepasi ya, Mak. Heeh. Muga-muga ya dadi berkah barokah ya, Nduk. Iya. Heeh. Ngaturke panuwun sartane awake dhewe ya sithik oke arep matur sithik. Iya. Menawa Universitas Gunung Kidul iki dhisike ya didirikan oleh ya kuwi panjenengane Profesor Dr. Andes Haji Kusnadi Harjo Sumantri. Iya, Haryo apa Harjo? Tulisannya Harjo. Iya. SHLM. Iya. Almarhum nalikane tahun 2001. Wow. Mm-mm. Tadi rikala semono kuno almarhum Pak Haji Kusnadi iki ngedeke universitas iki. Iya. Dhisik ora ning urung ana kene. Iya. Isih ana ing jalan Kiai Jagus Salim Monosari kono. Wow. Atul siki sing kampus 2 ya nek sing ana Kiai Jalan Kiai Haji Agus Salim Monosari kono ki kampus 1. Iya. Ah nek iki awake dhewe mayang eneng kampus 2 kene. Oh iya. Heeh. Ngono ya, Mak. Wah, aku mengawan ki wis tekan kene. Weh. Survei lokasi. Oh iya. Oh to, Mak. Heeh. Cak foto-foto mbak-mbak. Iya. Iya ta, Mak. Menengo tapuki kan. Iya ta. Nah, mengaman aku tekan kene iki ndelalah pas wancine ya padha bubar le kuliah. Iya. Wah, aku nyawang kok wow. Aku. Apa ya pirang-pirang kok ya Nduk. Ha iya. Beneng-beneng bangane kowe-kowe kuwi. Aku nganti ben bengi nyawang nganti tuh ngantuk kaya rumane. Ora apa-apa to, Mak. Iya. Mangan ngono kok Nduk. Iya. Pengen apa? Ngaturke panuwun karo punjane Pak Rektor. Iya. Ya kuwi punjane Bapak Dokter Dokter Andes Pak Juniawan. Iya, Pak Juniawan Karno Jaya apa? Karna Jaya. Oh iya, MPA. Iya. Sartane uga ngaturke panuwun karo panjenengane Wakil Rektor 1 ya kuwi panjenengane Ibu Katarina Wahyudia Purbaningrum SEMPD. Iya. Wakil Rektor 2 Ibu Dr. Anda Nurdiana Trimul Mulatsih MSI. Iya. Wakil Rektor 3 ya kuwi panjenengane Bapak
Insinyur Limpat Wibowo Aji STMT IPP. Oh iya, heeh. UGK iki ya, Nduk, Universitas Gunung Kidul iki duwe 5 program studi. Oh, heeh. Yang sudah terakreditasi sing antarane pertama ya ki administrasi publik. Publik, heeh. Sing angka loro ekonomi pembangunan, ya. Angka telu pembangunan sosial, angka papat agroteknologi, ya. Angka lima ya kuwi teknik sipil. Oh ya, heeh. Sak banjure kok sing wis taturke mau UGK ki ana loro kampuse. Wo, ya kampus siji ning Jalan Kyai Haji Agus Salim Wonosari Gunung Kidul, ya. Sing kedua kampus dua ya mengiki sing dienggo wayangan iki ana ning Jalan Ponco Dirjo Selang Loro Selang Wonosari Gunung Kidul. Weh ngono. Heeh. Lah wektu iki Universitas Gunung Kidul masih memberikan beasiswa bagi mahasiswa baru yang mendaftar pada saat ini dengan beasiswa 50%. Wo. Dadi entuk apa kuota sing wektu-wektu iki isih ana kuota ya, Mak. Isih ana ya kuwi entuk beasiswa 50%. Ya, terus iki sing utama. Apa? Bagi calon mahasiswa yang malam ini mendaftar akan dibebaskan biaya pendaftaran. Weh. Apa tak daftar saiki wae apa ya? Weh. Men gratis ngono kan. Iya. Ora apa-apa ya. Men bentina. Iya. Antil. Ya ora ngono ta. Iya. Nah, iki sing utama, iki sing paling utama. Apa? Pentas wayang kulit mengiki disupport oleh Bank BPD DIY. Wo, banknya pilihan masyarakat Gunung Kidul. Ya. Produk dan layanannya macam-macam, tabungan, kredit pegawai, kredit KUR, ya, kredit untuk pensiunan, transfer mobile bank. Mobile bankingnya juga canggih, bisa untuk membayar tagihan listrik, pajak PBB, pajak kendaraan motor, bayar PDAM, belanja-belanja mahasiswa UGK, bayar SPP di BPD. Wah, oh, ngono. Dadi para mahasiswa UGK ini iki bayar SPP iki neng BPD. Wah, oh, ngono. Wis pokoke nek golek bank ya bank BPD DIY iki lah. Ya, ben awake dhewe berkembang bersama ya, Nduk. Ya, ngaturke panuwun karo Bang BPD DIY. Wo haa pentan ngarep wayangan mana? Iya iya mak. Lagi sapa-sapa sih kek kanggo poro warga yang lalatan Selang Loro kene sartane poro mahasiswa. Ya mau. Iya. Aku medun ke was dong anggo kejawen kabeh wah dan ketok lembu doyo. Iya. Lagi sing mau sing MC mau ya mahasiswa kene. Wo apa iya kayaknya kan duk. Wo aku ki ngur ngarang-ngarang ngono. Iya. Satane kan sapa-sapa nggo pamirsa YouTube live streaming, ya keluarga Man Satu Gunung Kidul, ya keluarga besar, ya. Ki sesuk jemuah ki pengajian ning sekolahan. Wo, kowe ya teko, teko. Oh iya. Aku sik ngisi. Weh. Terus ngleleng lah nek kowe ki arep ceramah apa? Ya soal apalah sudah dengkulnya melacap aku rako ngonong gue ya iya ayo orang aja mengguyon kan duk. Iya langsung aja Mbak Seono karo Mbak Elisa wis rapuh. Iya tak tekne siji-siji. Oh iya Mbak Seono. Iya nak sepotane goyang Semarang. Oh iya iya linang linang numpak andong ngepel kengkong mik mbah nganggo mik. Hah? Nganggo mik le ngendi kae? Apa nganggo sepeda motor? Oh iya ora. Ora maksude ora nganggo mik ora apa-apa nek telake kuat. Ora apa-apa. Iya. Wis ra ono telake kok. Ora ono.
Berarti kuwi ngelowos kuwi ya. Nah, iya. Iya. Sugeng dalu Mbah Seno. Nggih, sugeng dalu yu limbuk, yu cangik. Wah, pripun kabare oh sae. Tak kira sing ngethuk kae. Nyun. Ora sing lagi ngethuk kae Mbah Seno. Ha iya, sekon meh padha. Mirip-mirip. Wah, dhisik mesti sampean nome ya mblinge padha kae, gesute ya padha kae. Nyun. Oh. Neng klaren ganteng kok. Lah ya kae ora ya kok to. Oh, saiki wis ora. Ini mau ora ganteng ya jak foto padha kowe. Ora mung kowe le jak foto kok. Kene ya foto. Berarti ngece aku iki dumeh ora ganteng aku terus jak foto ngono. Ngono kuwi nek kasunyatan ki pancen kerasa. Oh iya. Ya jan aku duwe ganteng kok. Lah iya. Anak aku rumangsa ganteng atau nih jenenge beda meneh. Beda. Malah hilang gantengnya. Lah iya, wis ngono wae. Oh iya. Nggih, Mas. Mas Yus. Ah iya. Sop. Mbok yo sing komplit ora. Nggih, Mas Dah. Heeh. Iki ngaturke Sugeng Dalu sik kula nuwun ngersani kula warga iki acara des Natalis. Nggih, sakderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Matur nuwun sanget kula katimbalan marak Swan wonten ing Universitas Gunung Kidul. Nggih. Kula namung nderek ndedonga. Nggih. Selamat mengucapkan selamat Des Natalis ke-22 Universitas Gunung Kidul. Semoga tetap berkembang dan melahirkan anak-anak yang berpotensi dan bermartabat. Amin, luar biasa. Amin. Aplos untuk Universitas Gunung Kidul. Aplos ya tepuk tangan ya. Iki ora ngeploki jenengan. Aku cukup GK. Apa dak kedoro keploki ya. Ah nek doro sampean doro dikeploki iki terus ngarep ditemplek sapa? Alah ora nemplek ndemplek dhewe. Apa jur doroke ora leh nglidik. Ah terus sapa-sapa arep dianu ngono ya. Amen nek ucah geleman kok. Yo neh. Iya. Ora iki kanggo guyon wis wong tuwa. Dienggo conto bocah-bocah anak-anak iki. Heeh, iki karo Mbak Elisa ya, Mbak. Heeh. Iki disepoti kanca-kanca. Iya. Disepoti, heeh. Sepoti. Ora. Tenang gur. Iya. Ayo kanca-kanca. Iya. Oh.
matur nuwun. Selamat malam Mbak Elisa. Yo arep tadi sih kok ora. Iya. Ya aku arep menyopo sing ngendi sekno lho. Sijine nom banget, sijine tua banget. Jadi aku kan bingung. Nom banget karo tua banget. Iya, sing dalange nom banget. Heeh. Ha ngarepku iki. Ora lah piye arep sira arep piye? Kepiye? Nah, aku kan bingung. Nek karo kudu ngembang sing ngendi? Ngembang bocah apa ngembang ngembang wong tuwa? Pek nak wong tuwa. Kok iso pek nak wong tuwa? Lah wong tuwa ki manut kok to kapak-apake gelem kok. Emang nek bocah ra manut? Ngeyel kaya cah kang ngeyel banget kok. Wah iya. Nek wong tuwa ki mendinane to kae bubur wis trima. Wis. Nek aku kudu jajan ngono. Jajan. Jalukane akeh. Iya. Nek iki cukup aku wong tuwa sik ya. Sugeng dalu mbase hono. Ajo geng dalu. Mbak Adisa. Anjur kaya banjir. Lah iya suarane iki lho. Kas wis geng dalu mbase. Sehat seger waras to, Mbak. Alhamdulillah waras. Ya, mbangane dalange. Nek dalange kok iso ngono? Dalange ngopo? Sese keclek ya. Ora pati waras. Sampeyan ngarani aku ora waras. Aku ndak dadi kelingan rumah sakit jiwa. Piye? Aku wingi nak dolan ning Klaten dina apa kaya malam Selasa kliwon wingi. Liwat ngarep RSJD iki lho, Mbah. Kae jare ana anu berita dicari apa pasien RSJ yang kabur dari rumah sakit. Ngono to. Sampai saat ini belum ketemu. Bagi yang menemukan dapat imbalan 3 juta rupiah. Nah, aku takut ciri-cirine nopo. Jadi pasien kuwi to nek ditakoni opo-opo, opo wae wis jawabe ora. Ditakoni ora. Takoni kowe madang urung munine ora. Kowe arep nang ndi munine ora. Lah ngono. Lah sampean mau ketemu ora? Ora. Nah iki berarti wonge iki. Ayo ayo 3 juta ae lumayan ya. 3 juta to. 3 juta. Ayo. Corona. Yes. Lumayan 3 juta kok bagi loro ya, Le. Heeh, bagi loro. Muni piye? Ah nek nemokke wong iki mau entuk 3 juta to, Mbak. Saiki wis ketemu nang kene. Wis ketemu kok. Saiki tak parake rono lak ya lumayan. Nek engko tak nehi arep ora tak nehi dite. Ya gelem to. Duit e. Nek ra tak nehi. Nek ra tak kae yo tak goleki nggon gendi-gendi sing ono. Bocah iki terangane senengane wong edan. Lah ngopo wong iki? Lah malah golek iki. Ha iya ora apa-apa. Wis ora apa-apa wong ya padha-padha. Padha-padha critan ngono ta? Iya. Eh senang saget soal konten mriki Mbah Sehono Dek Yusu. Nggih Mbak Elisa. Kok sampun kepanggih kalian Bapak Rektor nggih. Pak Juniawan Karnajaya. Ah, kuwi jebul kancaku e. Eh, kancamu? Ha iya. Gae gaera. Pak Juniawan ki to. Alah le dokter. S3. Wis ngerti. Masa kancamu? Lah wong laire wis ngerti kok aku. Kok iso laire kapan? Lho Pak Juna kae laire bulan Juli. Juni ceto. Heeh Juni. Juni wis ngarani Juni. Juni wis awan-awan. Laire Juni to awan. Heeh. Kulo Juni. Karno wis ngarani kuping. Wis ngarani kuping. Berarti laire awan lewat kuping. Ya ora. Arep dadi apa coba? Orang karena berarti beliaunya sebagai seorang pemimpin itu pengen mendengarkan apa yang jadi apa sambat-sambatnya mahasiswa harus sambat-sambatnya dosen-dosen harus didengarkan tor burine apa jaya berarti sanggowo Universitas Gunung Kidul kepada Kejaya luar biasa aplos untuk Pak Rektor Pak Julianto. Awang kowe Karno mbiyen ya seko tembung Pak Karno kuwi kok mbiyen mergo asmane Pak Karno terus dinggokke kono mbiyen laire kok pas jaman perjuangan kuwi. Oh jamane perjuangan. Lah iya. Emange taun pira berarti? Hah? Emange taun pira le lair? Aku rak tak tauni sing tak tanggali kur pas nyicil BPD aku. Oh. Mulane apal. Ati apal. Sahabat kur ya. Iya. Tunggane akeh paling. Ya ora, tunggakan wis tak jabut kok. Oh iya. Terus seneng iki saged sowan mriki. Dilalae niki universitas sing murah meriah. Nggih. Ning apik. Ora apik dosene apik-apik mentes-mentes kabeh. Hah? Mentes meletek utike lho. Mentes. Mentes. Gak kok nuwun sewu kok ya ngarani kok uteke ambok ya. Lah opo otak itu
basa Jawane ya Jawa. Utek. Otak. Otak. Utekmu mletek ra le? Hah? Utekmu mletek ra? Mletek dalang ya cetok mletik. Nah anu diganti utek-utek wae. Anu ya areng utek tenan kok pangan. Wong Pak Rektor tadi nyalami aku wis njaluk dionekke ndas kok. Ha iya ra apa-apa. Mbak kula ndase kampus niki lho. Kepala kampus, kepala kampus. Matur nuwun Pak Rektor sampun ning Bali. Pak Rektor matur suwun wis ning Bali. Iki anakku ya tak sekolahke kene kok sesuk. Bengi iki wae, Mbah. Gratis? Gratis nek bengi iki. Nek kira-kira aku sisan sak mbokne piye ya? Ora apa-apa, ora apa-apa. Tapi luar biasa tadi cerita-cerita Pak Rektor bahwa kampus ini besok juga akan diberikan basic biasa budaya. Dadi nek kabeh sesuk sapa wae ya sing dadi penyanyi sinden rasa isin sekolah ning kene. Pokoknya peduli Gunung Kidul terutama. Nah, iki sinden-sinden sing yo pengen kuliah. Mumpung gratis dino iki daftar. Daftar. Wengi iki daftar. Aku wis daftar kok, Mang. Wis daftar. Wis daftar. Wis tolong tahun kas ya. Heeh, wis kon tanda tangan soalnya, Mang. Ya wis nek kowe mbok tanda tangan apa butuh tak tanda tangan kok. Tanda tangan duit, ya. Besok kuliah kene sisan cedhak. Heeh. Nggih, cerah saka omah mung 20 menit kok. Iya. Ki maca layang pamundutan mamutan masuk ya. Ah Masda badhe nyuwun langgam kelinci ucul saking kula Rahmat Bendungan RT 1. Oh iya, heeh. Menengo ya antem lho. Iya, heeh. Assalamualaikum kula Agus Ngasinan saking desa Mataiwoi Kecamatan Onembute. Apa mau? Mataiwoi. Sing cetha, sing cetha. Sing buri kaya ngerti aku. Sing gon tengah kaya ngerti. Ayo. Buri ya kaya ngerti. Onem Bute. Kabupaten Konawe Sulawesi Tenggara. Nyuwun gendeng-gendeng timbang ana katresnanku ingkang nyekar Mbak Elisa. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Lagi kula Pak Sugianto Karang Tengah. Ingkang bidal menten ing Ciledug nyuwun lancaran Gunung Kidul. Kal utawi mari kangen kagem keluarga besar Trah Eyang Kertopawiro wonten pundi mawon mugi-mugi sedaya pinaringan kesehatan amin semanten ugi kanthi ringgit dalu niki ugi kalangkung nyuknyes transfer 100 saking terus anane saking Godet Wonosito kalian Mister Bagong nyuwun caping gunung dalu niki nembe kirim kayu teng Jeporo mugi rahayu slamet nggih nggih ngarani sasar susur ki mergo tulisane ra cetha muni ra semangat nak puatak watu tenan ra semangat mergo ra ono ibu negara ta ya iki panjak manuh ya iki ha iya neranyak wedange dalang diombeni kok ya ra apa-apa makan malih Mada Yusuf menawi wonten wekdal kula abid badhe nderek nyumbang lagu. Wis ya. Yo nggih. Mengke dipinangkani. Ya. Niki kula nggih nampi. Wah lah kok akeh kono iri aku. Padakan. Niki saking Bukcange. Weh. Oh, Bukcange nyuwun lagu. Bocae. Bukcange baca lho, Mbah. BUK Buk C A C A N G E N G E C A N G E. Oh, ya, Bukcange. Bukcange nyuwun lagu setunggal pepeleng dua. Pepeleng. Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning kuwi maksude kuwi karo kodang, heeh. Setunggal guluk kentonaken Bapak Sumento Selang. Nggih. Pak Guru Agung Patung Sapi Sumber Mulya saking kula Suprianto Jerusari Wonosari penggemar wayang kulit. Nggih. Nyawer 50.000. Nggih. Nyembah titip sing tuwa. Sing tuwa tertib to biasane? Wah, tertib. Nek kon nyimpen amplop e iso. Ning ya kuwi engko terus diserahke kas wedok. Eh? Kas wedok iki apa nggon ngendi? Lah kan sing nyekel keuangan kan wong wedok. Oh, apike wong wedok. Ya iya iki sik kasinem iki engko nggowo. Kasinem. Sapa? Lasi. Kasalasa. Ngawur ora. Ojen malih saking Bakule Peye. Sari Mener Gunung Kidul Mbah Ato Gedung Gadung Sari alamat Kidul Branang. Gadung. Sari Gadung Sari. Wah. Yo yo ah. Apa sing bener? Gadung ora kedung, kedung nggo nyegurke kowe.
aja nesu-nesu to. Ora ora nesu. Oh tambah sabar, wis tuwa ngono ndak ndak apa jenenge? Wah, ngodor nek tuwa ki mah. Nyuwun capeng gunung sampun kinten artose tunggal 100.000. Oh nggih. Nggih. Cah. Iki dua aja di aku. Wonten susulan. Pundi? Disusul kon bali kowe sah. Susulan susulan gempang. Nggih menika ngaturaken ing kampung Dirien. Nggih. Sing apa ki jenenge dumadine Gunung Kidul iki sik lancanan dumadine. Oh, nggih monggo. Sinden-sinden nggih. Ayo buka celuk. Iya. Uruhanira. Iya. Uruhanira dumadine ing Gunung Kidul. Ngakon lungguh sapa, Mbah? Lho kan biar dia di, bisa diekspos sindennya cantik-cantik lihat dandan ket mau sore, masa ora di sore. Ora ketokke ya sah. Heeh, ning iki mau judulnya apa Mas Yusuf? Dumadine Gunung Kidul. Dumadine Gunung Kidul aku ya dumadine kampus iki biyen selain sama Prof Kusna apa? Prof Kusnadi. Kusnadi juga didirikan sama mantan bupati Gunung Kidul ya Pak Yutikno nggih nek mboten salah. Jadi senang dilalah nek yang baru nonton emangnya UGK ki ana program studine apa wae. Lah iki tak sebutno ben dilalah arep nyekolahke anake bareng. Kok ra ngerti jurusan gitu. Ngerti jurusane. Kok aku entuk brosure kok. Lah ya mbak-mbake apik tenan. Walah. Dumeh ra ana ibu negara njo malam-malam mbak-mbake terus. Aku dasarke dhisik gesot ngono kuwi kok ya. Ada apa aja Mas Yusuf coba dibaca atas
sendiri? Ada program studi apa? Ini nyekel buku, ini nyekel laptop. Ono teknik sipit. Sing ditulis lah mbak-mbak ya tau, orang gon tulisannya tau. Masa ini, apa ya band brosur ini menarik. Ya semen, no, biasa nih. Ayu-ayu kok. Ada program studi administrasi publik, ada program studi ekonomi pembangunan, ada program studi agro teknologi. Ya, ini gue memajukan pertanian. Bener. Program studi pengembangan sosial, ada juga program studi teknik sipil. Wah, ini jos banget keunggulannya barang yo ape. Peluang magang dan koneksi industri sampai luar negeri. Luar negeri. Aku kira-kira sing cocok sing ndi ya, Mbak? Di antara wong telu iki sing cocok ngene. Eh tau. Ketau, kau yang gon lawang ni loh. Ya, milih sing. Kau yang kabe cocok, kau yang kabe. Neng sing ra cocok kono. Sing deke iki katanya rada member nek karo Mega. Ya wes, tak kira kau arep tanggro takon program studi sing cocok apa? Ora sing cocok ya wonge sing. Ora. Tetep wonge. Besok tapi ke depan akan ada studi bubat tentang budaya. Moga-moga kita doakan semakin berkembang untuk program studinya. Amin. Semakin berkembang. Koneksi newe tekan luar negeri ya, Mbak. Walah njur kok apa nek luar negeri. Lah ya nek jos jenenge wong kuliah iso tekan luar negeri iki. Aku seneng hati wong luar negeri ngono iki jos. Wah, aku ya tetep nek dadi wong lho, tetep wong Indonesia utawa Jawa. Lah ngopo nek? Iso. Pinter wong luar negeri lho, pencipta-penciptae kagian saka wong luar negeri. Alah, kok tiru-tiru pinter wong kene. Kok iso? Lah ngopo? Ayo. Pencipta telepon Alexander Graham Bell saka luar negeri. Terus piye? Loh, dhewe iso telepon iso komunikasi dengan orang lain, lawi mergo peneliti-peneliti sana luar sini wong luar negeri. Kuwi kesuwen marai mumet. Lah? Nek wong Jawa cukup telepati meneng wae moro. Wong Jawa. Lah kok tiru-tiru kok. Sak durunge telepon wis ana telepon. Wis ana telepati. Aji pameling kuwi. Nek iki telo muntul. Lah tapi kan telepon berkembang, Mbah. Dadi smartphone saiki. Wis dadi handphone. Handphone. Penemune Martin Cooper. Dia iso ngirimke gambar-gambar, iso chatting. Ngirimke gambar. Awang kene iki ora mung gambar. Lha apa? Kene iki paku linggese iso tak lebokke ning wetengmu kok. Kadang tuh tak kirim. Lah nek teknologi luar negeri ngelakuin. Ngono kuwi dadak medah. Dadak medah. Dudel ludel. Lah loro. Ya nek ciut nek kekamban. Ayo to. Neng nek wong Jawa ki ngono kuwi. Jaluk dileboni wong piye? Ya ora, apik luar lho karo dalamnya apik luar, Mbah. Apik luar mbah dalam. Nek wong nek luar ki kok casinge le larang. Lah iya, lho sekarang kopi, wedang, banyu putih. Dinei wadah, nai cap jret, didol ora mung 5000, dadi 6000, dadi 10000, dadi 15000 mung dicap. Kuwi. Lah kuwi karena casing, karena luaran. Nek casing apik. Kowe sing apik tambah larang kopi. Ah, terus apa? Gedang tok nek tuku piro? 10000. 10000. Ah, nek diiris-iris, dinei cap. Dadi regane 20.000. Ndak mergane luaran. Lah saiki nek sinden iki. Loh, sinden. Lah kok cur pacak karo sinden. Loh, casinge. Loh, casinge kebaya paling ora 800.000. 800 lah jerone. Jerone. Tegese jero kepribadiane ngono lho. Ora do werna-werna. Iki bengi-bengi sik kok. Ayo ora apa-apa sing cacak nek bengi ngene iki kaya. Kowe casing ngono. Berarti mending apa mending dalam. Mending dalam. Yo kita sama-sama. Sama-sama. Nek iso sing lokalan. Ide bisa dikembangkan di sana di sana. Nek iso sing lokalan diangkat tapi berwawasan global. Iya. Seperti visi misinya UGK. Nggih, iki yo keunggulannya ya iki peluang magang dan koneksi industri sampai ke luar negeri aku mau sing wis disebutke. Terus biaya pendidikan lebih terjangkau. Terus ana beasiswane misale Amit Sewu kok apa putrane Mbah Sono misal kurang mampu arep langsung ngono ya ana beasiswa. Intinya disebut kere, Mbah. Yang namanya kere. Kere itu malah tinggi sekali. Kok iso, Mbah? Lho saiki kowe udu kere.
kowe ngarani kowe wong sugih apa nek rano kere? Kowe dadi apa? Apa disebut remuan? Betul. Aku ra sugih kok. Ibarat serbet gombal. Wong sugih do ndek mobil rano serbet gombal. Arep diresiki nganggo apa? Bener, Mbah, bener. Bener ya. Ayo to. Kudu ana sing kere ya. Iso. Kudu ana sing elek ya. Elek. Ora ana sing elek, ra ketok bagus. Oh, nek aku kere. Nek iki elek ning kere. Piye? Oh, wis aku ki ya wis tak akoni aku ki bondo ora rupa ya ora. Ya wis rasah nangis ngono kok. Heeh. Langsung sedih. Aku ngerti maksudnya. Maksudnya, anggere nangis ngono iki lak karepe sing iki kon ngelapi ngono. Ning gandeng rane ora iki sing sing peka iki kok. Ning gandeng tanjake ya kemayu. Iki lho, Mbak. Iki umpama rambuté kok kosek, umpama rambuté gondrong sindek apa yoga semene iki do nafsu kabeh. Heeh. Senengan, Mbak. Lah. Nggih, nak seragen lagon malih kancane Malimbok wonten sing pundi ya ingkang ajeng dipun pinangkani. Ha iki tak golekane juga. Anu golek ana. Ana caping gunung imbang ana katresnan. Nah, imbang ana. Imbang ana katresnanku sikik. Iya, sing pelok sikik. Oh iya, mbangane engko diwalik slendro terus engko diwalik pelok meneh. Sisan sing pelok ya nduk. Heeh. Kula piyambak napa kalih sindene. Ayo karo Mbak Anggi. Iya, Mbak Anggi. Ayo, macet apa wonten di panggungan. Heeh. Ini cilik yang ngeget-gete ya. Nang apa? Lah pripun? Ini tengah kene. Mbak tengah. Tengah ra jero, tengah ra jero. Eh, cincing. Nah, sing jero perasaane Mas Ulis ya. Perasaane sinten? Mas Ulis. Oh. Iya. Wis sinden-sinden do ngrasani aku elek sesuk omahe udan linggis. Mbak Mega Mbak Anggi. Ora ora karo. Sok kleru eh. Sengaja sih. Mbak Anggi, saiki sik disawang debok. Lah iya. PC. Ki kok nek iki nganti ana cerita iki tekan mbathuk. Oh, tinggal dipangkap. Tak balekke. Ini kita diminta untuk menyanyikan Imbang Ono Indonesia Raya. Indonesia. Arep dibawani para. Dibawane no ya men komplit. Heeh. Oh, yeah. Iya. Bawane apa aku melu Mbak Anggi aja. Ayo sing suka gawan karyane Pak Tengkleng. Oh iya. Obah wae rumas aku. Nang. Iya. Yang gantinya aja yang bisa semua. Oh iya. Oh iya. Iya iya. Ayo Mbak Anggi cari suara. Utuh. Utuh. Gue jebol ya, cain apik tenan kok ya iki mbah. Pripun? Belum, gue. Nanti itu ada dekiknya loh jalan tau. Terus wani ngono kuih ya mbak? Biasa. Aku kan bisik wani. Biasanya piye. Ya aku ikut di neke jajar kene kayon kene ki loh, gue nyawang pengganti. Ah bocah kok sing disenengi mung gambar. Anak asli mah wedi kayak jire. Enak apa wong endi kon munggah kene? Eh? Sing nggon foto iki. Lah aku iki kok mburimu terus didandani dipoto. Wah lah. Wah ge, Mbak. Sapa? Mbak Anggi. Saking pundi Mbak dalipun? Heeh, bener kuwi kok. Saking. Oh iki sing ngawan foto karo aku. Iya. Kok ora pangling aku. Eh do engko plinteng ora to kowe. Iya. Sesuk tak dolan. Dalem pun. Kula Serpeng. Serpeng. Serpeng niku daerah pundi? Semanu, Pacareja, Semanu, Gunung Kidul. Lho, padha-padha ning kidul. Nggih. Kok terus kemayu ngaten lho? Ah jenengan nggih mencut kok. Ora kuwi dasare bahasa ana kuwi wis kena sindrom. Waduh. Sindrom apa? Sindrom wedok.
Ya ora. Untuk kobah dhewe. Oke, napa, Mbah? Eh? Oke. Ora otomatis. Ora. Aja nek semono kuwi urung kena malah untumu malah kur. Ora. Alah sing dianu ngapa? Guyu wae ora. Ora mbayangke engko geli lho. Mbayangke. Nah kuwi. Iya. Sios mboten iki. Sapa? Kamar sida apa ora? Oh, lah iki wis diafterke kok le. Iki lho fotomu ana. Lanang wedoke telu iki lho. Wah, iki. Kowe wis diafterke kuwi. Sing mau aman wis diafterke kuwi, telon. Kudu aku iki wong bagus aku ngene kok. Rinoso, ayo bagi. Rinoso ya. Alah, alah. Gayane sok arep meguru. Rinoso. Ayo Dok. Ora guyu-guyu to simbah ki tuwa ning geleman ya kok. Tuwa ning geleman. Tuwa apik tenan suarane. Dereng. Oh ya ya ya. Rinoso. Saya ka Mbah sing ana nampa amplok kalih ana rembug dhewe kalih ngelongi iya karo sore sening ati ngenten yo ganje to sindene kok kurang siji to menengo. Oh iya. Kandani kok. Sing siji maju lho, Mbah. Oh, sing siji maju kok. Iki tenan iki anggere sinden-sinden do ngrasani aku elek. Tak jengges. Wetenge tak leboni radio tak setelke wayang. Tembang klinci. Ya. Yeah. Kapan sumandeng? Ya, tunggu tanggal mainku. Sisihmu iki lho sah. Menghayati. Menghayati. Dihayati lagune. Pas dina iki ra ono Sherlock berarti ya. Nengok. Ra ono Sherlock ya hari ini. Kaik. Alamate. Kowe dinggo sesok suluk sesok sore wae wae. Yen wis rina enggal ratri kang katulur. Iya. Mong mega doalah. Salah lirik ya, salah
iki bengi iki kena ngopo lho. Kalau mau kondang kayak nambah-nambah wela. Jebul nek dalang ki nek stres malah gayeng ruwet aku. Ya iya toh. Oh ya Mbah. Iya. Pancen opo-opo ki ngundung aku lelakon dadine iso nyeritake iso menghayati. Iki susah tenan bocah iki. Ora aku kok mikir-mikir kok adik tadi aku lah kumayang kok kaya juang saja. Tadi dalang ora kacen. Karena ya dek yang aneh pusat lah kayak sekolah ya. Ayo ayo Mbak, tarik. Resik ora enek apa-apa. Iya. Bar syukur aku. Saben dina mengalaman seneng sepi sepi sampun namun atan sanan tulung wayang. Oh,
Pargoy. Iya. Lemune adu nganggo mic. Ayo Anggi. Ayo kudu acar Pargoy lho kowe. Heeh. Ra iso aku. Jaman saiki iki sing sing penting Pargoy. Siap Mbak Anggi. Ora do cengeng pisan. Pargiyo ra Pargiyo Pargoy. Mengko Kang Mas Rakas. Salah sih Kang. Sesuk sesek rak ya iso ngono-ngono. Tak goleki nggon kene ana apane to kok ra iso. Lah nggre nyelot wae mah iso. Kenomen. Menika wonten anu mah uang kaget. Anune sapa? Anune uang kaget. Uang kaget. Nggih. Nah niki saking Sari Menir Gunung Kidul. Payak, kula payak. Sinten mangke ing tanggal lahiripun tanggal 27 September? Wah aku kowe. Kula aturi minggah om. Ong wae tak. Ya wis, ya wis, ya wis. Engko se. Wis gak omong. Wis gak kono kok. Lah kuwi omong. Lah. Ya nek ni mendapat uang 100 ribu. Woy. Ya. Berarti modal KTP no. KTP. KTP. KTP dipoto terus nggo pinjol. Ya dipoto terus dikopi bar kuwi diubrak. Ya tanggal 27. Nggih, monggo. 27 September yang 2 orang atau 3 orang? Boleh ke depan. Iya. Lahir tanggal piro wae lah? 27 September. Ayo do dieling-eling kok ora kelingan lahir saka ngendi to. Ngene iki. Dibuka KTP 100.000. Ya, nanti monggo. Aku dhisik jedul saka nggon gedhek apa piye. Hah? Kayak aku. Lah kowe tanggal piro? Aku lali lah. Apa manut tanggal cicilan wae? Ale ngapa iki? BWD. Nangane lahir kelingan cicilan. Nggih. Ya engkau. Engkau ngudu pesgo kowe. Iya, karo nunggu tak. Karo nunggu nggih. Tak mocoke WA. Iya. 100.000 3 orang. 2 orang 3 orang. Heeh. Nggih, pokoke kula aturi minggah mriki 100.000. Oke, pake sing nganggo jaket. Iya. Wonten. Monggo KTP ini ditunjukkan. Iya. Nggih. Oh, ada dua. Dua ya, Pak? Ya, dua nggih. Yang jaket hitam. Saya lahirnya 27 September 2023. Iya. Wah, yo angel iki saiki. 27 September. Aku kok fotone kaya bapakku toh. Bulan 9, bener-bener. Bener-bener nggih. Niku pinten? 27 bulan 9. Wah, nggih, nggih. Selamat ulang tahun nggih, Pak. Yeah. Panjang yeah. Yoswo. Nggih, panjang yoswo. Iya. Dua orang, Pak. Hadiah dari juragan. Yeah. Ini untuk dua orang. Oh, satu orang. Yang satu orang, Pak, itu ada. Baik, itu ada satu lagi, Pak. Tambah satu, Pak. Tambah satu. Oh, kurang dua. Loh, Pak. Baru dua, Pak. Ini satu. Wah, nanti mau. Ora ditilep to. Wah. Ngono anjekno menging. Kok dikantongi dhewe kok. Kasih do bati. Iki 5000-an apa mung ta iki? 5000, Pak. Oh iya. Ya terima kasih ya, Pak ya. Nah, iya. Masih. Jeje, anu sok dolan. Sugeng ngambak luar so. Terus nggih. Nggih, pun. Kecer sane jero. Rasito. Iya. Lah bendarane nang ngisor. Bur wis dipas. Lah iki. Nggih, dari teman-teman ngunut pelayan Gunung Kidul sami nobar dari Bapak Afis nyuwun caping gunung ingkang nembang Mbak Via sing mripate ombo. Woi. Mripate ombo malah pengen nyulek. Kowe tok tambahi apa saka kono? Saka kono. Wah, ora wae. Sing ombo apa nih?
Merpat. Kaliane ya ombo-omboan. Anu. Ya wis kek medhun. Bolongane ireng ya. Wis kene diterimake kene. Ya. Sing rumangsa ombo rene. Sing rumangsa ombo ngat. Meripate ora apa-apa. Heeh. Ne no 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 no. Yeah, selamat malam Mbak. Selamat malam. Piye kabare Mbak? Alhamdulillah. Nyanak-nyanak. Sae. Saya rene saya putih. Iya. Karang ya wedaan cilik gek kon ra putih. Aku telung dina iki nganggur ning omah gek dadine putih. Wow. Kabarmu piye, Le? Nek kabarmu piye? Ya ora piye-piye kok. Maksudnya iki apik apa kepiye ngono lho? Kowe rasa mancing aku wis gek. Wis. Kowe masalah pribadi aja diadar-adar nek iki. Bener. Oh, ya. Maksudnya kula iki lak timbal balik no lho, Mbak. Wah, wong eleke kanca iki kudu ditutupi. Wong kae iki lagi stres kok. Malah dicetake. Malah dicetake. Oh, lali. Lah kan mau kak takon kabare kula to. Kaya to nek kula kalih jenengan pripun Mbah kabare piye ana. Wah, apik no. Ayo. Yo. Ayo. Apa itu gese kan? Nah, dadose kan enten timbal balike to. Nek rekono coba. Piye kabare Le? Alhamdulillah puji syukur ngersane Gusti sae. Oh, alhamdulillah. Tegese wis pasrah karo lelakone. Karo lelakon. Eh ya wis ora apa-apa. Berarti ora mangkat aku. Lah kesana yang sapa? Ayo kuwi sing bintang tamune kuwi, sing serba yang maha benar kuwi. Ngopo aku ki ora apa-apa. Aku kur kasunyatan kok. Aku nek omong ra tau tak tutup-tutupi. Mbah sih ana yang maha benar. Iya kok. Iyalah. Saben bengi aja ngurusi yang maha benar. Meneng wae to. Niki wau sing nyuwun sinten? Sederek saka ngunut pelayan. Oh. Karo iki mau sing iki iki wonten iki. Heeh iki. Diwaca sah. Bakule payek. Saking Mister Bagong. Bakule payek ya alhamdulillah ya Allah, ku bali anak ku entuk lawuh. Lawuh opo? Lha nyawer payek to? Heh? Nyawer payek. Walah wong kae wis kok payek anu kok. Apa nih? Mangko nyemoni terus kon mangan aku ngono. Ya ora. Iya. Nek kowe iki payek yang maha benar. Sakar mudan. Sakar tu. Sing penting happy. Patah sepiro suwene. 5 menit. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Iya. Aja padu kae bosmu. Apa-apa yang maha galau. Oh iya. Nah aku tuh seneng terus kok. Mas Bayu. Samar mamoreng sokma. Malah seneng. Seneng lagi. Ya balik. Kayak naik sopo ya ajar mayang ki. Ono. Aku kok kayak kamu apa? Arak rampung ki. Lah pusing cah cilik nonton mau ya. Titai nono weh. Titanono wis. Eh, sak ora bawa iki. Ya bawa-bawa. Saben bengi. Nyawang. Oh. Ora omong dak pa itu. Among karo jenur.
Mbok Jali yang maha benar kuwi kon nyuwara kuwi. Coba, Mbah. Buktikan, Mbah. Buktikan, Mbah. Sak cerita nok omongan. Buktikan. Ya arep ngetoke pacitan ki lek jok sik to ya. Ayo, sak ceritan. Ayo. Pacitan. Eh. Ya apa? Ya apa? Sarwi. Mbak. Piye piye? Mbak Elisa. Mbeng iki berkah tumrap rame do. Piye ya? Dirawuhi panjenengane Gus Miftah. Wah, monggo Gus. Anu kula nyuwun ali-aline. Wajan. Wo tenan iki. Lah kok duwe tenan duwe kae. Aduh, Gus. Waduh. Ra iso turu ae. Ayo kuwi anggota PWKS kok ya. Iya. Ayo, Simbah meleh napa? Simbah pokoke Simbah. Purkon sithik nang wong tuwa ya sithik wae. Yang maha benar. Oh, yang maha benar itu hanya sedikit memberikan sedikit informasi. Informasi aja. Oh, nek kowe. Sasat kluthuk kumkuman tape kok. Ayo dong ngrasani aku kowe. Sopo sing ngrasani? Kok ya ana kene arek nyuwara kok ngrasani. Kok le sensitif banget. Aja mutong le, aja mutong le. Kowe iki ora ngrasani kordo ndongake kowe ben sadar. Lha aku ki sadar diri terus makane ora tau semaput. Ah, mok ngono kuwi lho. Dienggo nang mikir. Mikir diatur malih. Mikir benake sik. Lho ora mah dimplok. Diagem, diagem sing sae iki. Ngapa ya, Mbok? Seneng keret ya aku terani ayah. Tekanan batin lho, Bu, mayang ngene iki. Lagi nih kok dilakoni? Ayo seneng kok. Nah, yang penting seneng. Oh, yang penting lah seneng. Iya, pion nara seneng, yo wes wega. Lagi, kau jatuh naik kulo. Ayo to. Ayo jenengan. Karena aku wega kok gue. Semono gue aku. Pripun? Wega ngimpi. Tenanan ngono terusan karpe. Embuh, serakwat. Aku goro-goro mbak sehono, aku rakenek talek. Panas hutan, panas hutan, hutan panas. Neh cengkokmu ki apik iso neh percaya. Wala yo yo no. Wah, bayaran larang-larang kok cengkoke elek ya nang ngopo? Ya ora wani-wani to karo kono kok sowe wani to. Aku le melu ra tegel aku. Ben apik ah. Saya susah lho. Oh iya, engko ndak saya susah mesakake aku. Kerise wis dingaringer karo. Ngaringer ya tak. Duduk. Engko tak tukoke bakso bakar le. Baik. Tapi gunung ya kae dong ngopo to ya mbok kae iki ngono kae kok wong ngukur wong siji kok kabeh dong nganti anguk-anguk penasaran. Sing jare ombo ki apa mah? Heh? Mripat. Eneng tenanan apa? Kuwi mau ngunekke aku apa? Heeh. Aku sing ngunekke. Toh ngerti toh sentimen. Aku ya sentimen ora aku kok doan salah sapa. Wis ben padu wong sak grup kok. Iya. Adewe damai yo. Awe dhewe ra karek kipas-kipas. Piye dadine? Iya. Jo, yo. Natian waton
kira-kira dikendangnya kaya wong liya. Pengrawite do sentimen yang karo dirimu ketu. Duh, aku sing nyanyi kok do kaya ngono. Ini contoh wong apik. Gender wae ora lho, gender wae ora. Ayo blas. Wong apik ngene iki dipae kowe ngguyu. Nangis. Kok nangis to? Lah kok luwe lek metu beda. Dilapi, dilapi ora. Rasah mah tak lapane dhewe. Heeh, nyuwun tulung nggih kanca-kanca men kaya biasane ngono kae. Mbok kaya biasane sing kompak. Dadak nukoke rokok sik. Eh tulung ya leng kok rokoke kanca-kanca. Diane. Wis engko ana rokok tenan. Borong didumke. Ya wis engko. Dibaleni, dibaleni. Mas Kimpul sesuk anu rokoke kanca-kanca tulung ya. Ngomong Mas Kimpul tok iki. Eh, pakmu tulung rokoke kanca-kanca sing tok ngono kok wingi ngono kok ora. Manajer kok. Rokoke kanca-kanca kumpulke sesuk tak dole ya. Ora iki tenanan anu kaya biasane. Nganggo ketak neng ndek gak gonge zoom ngono kae. Ya sekarmu lah penting ditabui. Wah, gak ngono wae. Penting ditabui tak ngundangke rondo tetek ibu-ibu PKK-ke. Alah gayeng. Lah iya. Natien wetan serta I'm
iso nyaman tapi wayang maha benar gunung desa dadi apa? Ayo, areng ngopo? Ayo ora apa-apa to. Ya wis kono. Ha iya bagane dhewe-dhewe. Wis clear karo debok. Sampe bagane dhewe. Sayangno deboke bayang. Lho, ya pancen sandingane debok, Pak, dicumcepke cagak ya atos. Ha iya. Sing atos ki suaramu. Suarane amu. Wis kondang. Aku mono. Iya. Iya, iya, iya. Syukur bisa. Apa kok isih pengen neng kene iki? Kemu enggak? Oh, ya wes Mas Kim, iki arep pamit lho Mas Kim, arep pamit. Ki wes pamit nggih. Metrit dhewe-dhewe. Pamit nggih. Iya, iya, wes. Ora same-samesem. Iya. Iki dadi kesenengan dhewe-dhewe. Sik, yang mah bener saya mau matur dulu. Iya, matur. Apa, Mak? Iki ana nawalane. Apa? Saka TB Wisanggeni menyane Bapak Suratman, Wukirsari Bali Arjo Wonosari, Gunung Kidul sedia segala macam bahan bangunan. Kuwi arep ndandani sing dunglowah-nglowah kuwi. Tempel nganggo apa? Bangunku berat iki, dadak njaluk tumbal. Ya. Arep ngecor tumbale abot. Ya. Salam sehat buat Mas Dad dan Mbak Elisa Orgarus Alaso. Selamat buat UGK. Nah. Nah, iki saking Mas Utek Jakarta nyuwun wis tresno sing nembang Mbak Niken. Kuwi preh rungokke kuwi. Iya. Ayo Mbak Niken. Ya. Ayo medun Mbak Niken. Ya. Sebati kanca-kanca. Neno nene no.
Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, anak iki kalem iki. Kalem jabone tok. Coba karo Ki Dalang. Sugeng, oh kok wayange semut. Ora omongan. Ya pancen dapiki ya angel bocah kae. Angger wis kagol ngono kuwi. Lho aku ki wis kurang apik piye coba. Wes guys, wes gak nembang. Kok baper banget to? Sing baper ki sapa? Lah sing baper ki kono-kono. Lah aku ki ora nggawa piye-piye kok lehmu ngece aku nganti kaya ngono doan ora. Sing baper sapa saiki? Heeh. Sing marahi sapa to? Heeh, lah nek aku mono ki wong los ngono ora tak nggo pikiran piye-piye kok. Oh, apa ya duwe. Heeh, jar. Jenengan kok aja ngono kuwi lho. Aku ki ngopo to? Mesakake. Lah wong aku kira ngopo-ngopo ket mau tak gemateni kok. Oh ya, Mbah. Oh, aku dompol ya tak wales kok. Masa? Iya, nek dompol ya tak wales kok. Dompol sapa? Dek cilik. Oh, nek aku sing ngompoli. Wah, ra kok ngono kuwi. Di kulkas. Pamundutanipun wiso tresna. Wiso tresna. Wiso tresna. Sing nyekar sampean iki lho jenenge iki lho delokan iki lho iki. Kok ger kertas? Ambo dibuka, dibuka transfer kok. Buka. Transfer engko tak lebokke kas sinden tenang wae. Nggih. Kae wis ra iso mbedakke dhuwit karo amplop ke wis ra iso. Wis. Nek ditembangke. Iku ono kok dalang karo sinden kok bandem-bandeman. Iki balangan gantal iki ya iki. Gantal guling. Mangga. Ayo Mas Kimbol. Dijos mah meneng. Penak meneng ya, Mbak. Oh, penak wae. Penak meneng. Ya lumayan. Ya nek kula meneng jenengan sing aktif ngono lho. Apa meneng-menengan wae apa? Ora enak. Ora dadi. Ora dadi. Pungkasane. Yeah.
matur nuwun. Sun. Tak neruske lakon sik ya, Mbah. Oh, nggih. Kula nyuwun mangapura nek gojake kelatu. Nggih, semanten ugi kula manjup nuwun namung kangge gegojengan supados caos panglipur. Meneng kodho kebanget. Iya, apa iya. Wong padha sing tuwa karo sing cilik ya padha wae ya. Nggih. Sing cilik ya wangkal. Nggih. Nggih. Mengke anu tak WA jenengan. Oh, nggih beres. Nggih. Matur nuwun Mbak Elisa. Nggih, Mbakku doanya buat Universitas Gunung Kidul semoga jaya mendapatkan bibit yang unggul, bibit yang baik, bisa dapat lulusan yang baik juga. Semangat jaya Universitas Gunung Kidul. Bisa menjadi acuan ya. Acuan apa? Masyarakat. Acuan khususnya Gunung Kidul. Siap, Mbak. Tinggu acuan iki lho. Iya, siap. Sebagai contoh. Monggo. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Tak terus dilakon sih, yo mak. Kirim hati kanggo propunden dalang, yo satane karo penjare almarhum bapak Profesor Dr. Haji Kusnadi Yonduk, yo selaku pendiri Universitas Gunung Kidul, yo satane bapak mantan bupati, yo penjare almarhum bapak Dr. Andus Yutekno, yo khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho ilaruhi Prabunden Dalang Sumantoro wa ilaruhi Profesor Dr. Hadi Kusnadi Harjo Sumantri SHLM wa ilaruhi Dr. Andes Yutekno Al-Fatihah. Amin. Ya, muga-muga pikantuk papan sing minulya yanduk ya, Mak. Ayo. Ngapa ta? Makane ngapa lem nemeti kok culek nah. Aja ngono kuwi ora ngono kuwi ya menggo guyon. Iya. Ayo. Ya. Hansa marpa moring sukma. Sinukma ya winaya ing asape sinem penteleng ing kalbu. Alambu kane marana tagar len saking liya playa pengaluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ung ya ya nggih tan kamusom manjing ten gumpen sanggan sangarum kena ganti aku capuk Sang Raden Arya Werkudara ngawis sanjane para lancur-lancur Pandhawa. Wonten madhang tapel wates negari kemar tumating bleber wating cilik kaya banyu mleber ning daratan.